Kok malah kaya pitik golek mbelek. Mike ndi Mike? Mie budi mie. Mie kae. Aja cedak-cedak, nggonku cocote kowe kesetrum iki mau. Ora nyetrum ki? Oh, nggonmu Ayo lek sambutan sik. nggonmu cangkem black ya ora kesetrum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jajal muni pora. Sampe kamu ini siapa toh? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu Assalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepiye iki? Kepiye? Iso apa ora? Ora iso. Ya jajal meneh baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mikir nyetrum sithik nggih. Apa iki Kang? Ayo njuk teruske mau apa bar assalamualaikum. Assalatu wassalamualaikum Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin
Lah ngono kuwi. Wa ala alihi wa sahbihi wa ajmain amma ba'du. Para sederek, para sedulur, Peli kethek dulur-ulur. ngapur bae kok. Sing Para sopan. Engko sugeng dalu kagem kata-kata terus. Wosek gak harus sambutan. Ora iso. Dancok iki. Salat wa Sugeng dalu. sugeng dalu monggo. Niki penggantine jenengan. Riyen jenengan riyen. Engko sugeng dalu kagem pamriksa sedayanipun Nepangaken ngepangaken kula rambut sepet. kula rambut cedhak iki. Rambut sulak. Monggo. Ayo sapa iki Iya didongake, sing duwe hajat kuwi didongake. Sing Oh, duwe oke. hajat iki wong sedesa. Oh, wong sedesa saya duwe Acarane napa niki? Menyambut bulan Rajab. mencari Rejepan. Heeh. Oke, yuk monggo. Mas Ikam didongake. Kepiye ya? Nggih, monggo. Lirih-lirih ya, Mas. Ya, Lirih-lirih, Mas. dibatin ya oleh. Si. Iki neng desa Pakis ya. Mbah Badan. Oh, Mbak Oh, Badan. Mbak Badan. Mbah Pakis. Badan Bani Sidi Pakis. Pakis mawon nggih. Nggih. Ora apa-apa. Kula Wong edan bebas. dongake warga Pakis sekalian. Asik. Mugi-mugi mboten wonten halangan. Pansaku berkahe pangeran. Kami sugeng sarta kewarasan. Nanane nah. Kok mung siji terus Ya alon-alon Pak De. ya Alon-alon. alon-alon. Jajal kene. Ra tekan kabele. Sambung dasmu. Kepiye malah meneng-menengan iki? Matur nuwun. Crut-crut. Yo, wis. Monggo lanjut mawon. Oke. Kok deg-degan golek tumbal ngene iki. Ayo pro konco mawaru hey ho Agami Islam segala terang asal gawe dari pangeran. Lanjut porek mlaku. Lagu ya, lagu ora apa? Ya, iki ana sing request nyawiji. Nyawiji. Semoga Mas Rut dibarengi nyawiji. Sumile rangin teko gowo kabar bahagia. Yo semuanya, ayo lanjut cari segala lagu, ayo. Ayo lanjut
iso tak duweni Robomu iso nyokok saben wengi saben dino anane omah saya teko mung sira sing tak angen-angen masuk ibarat langit bumi. Wah, ngelak barang Pak Monol. Ngelak bianget. Banget. Memeke ateh Rio e. Ora cepake wedang kok. Aku kuwi akeh kok. Wah. Ayo. Mana? Mikir di malah. Siap. Damaropolilen. Jasta. Masuk deh. Monggo. Damar apa lilin apa terus sih? Damar apa? Menyikat waktu. Menyikat kowe. Kowe tak sikat Matamu kowe. matamu dewe. Lanjut. Oh, Siap gerak, ada pada gerak. Ada pada gerak. Ojek. Meh wis. Lanjut. Apa Kang? Sae Kang. Lagu. Ayo. Diparingi apa Mas? Tak kasih lagu dong, damai ya. Damai
dikasih lagu joget ayem atau bersama ceria rimba. Sepi rasane Yo. pian utul diwe lakon terus eling kancane Zaman semuanya yang dolan rame-rame Guyub rukun seneng atine Guyub rukun seneng atine. Bener iki lagune ya pas kok. Sing rukun ya, Cinta Mas. damai. Sing rukun, Mas. Aduh, malah ke Di opo wis lali Mas, hati-hati YouTuber, Mas. pripun Mas? Guyub rukun toh? Guyub rukun sing penting seneng Atine. Ceklek. Lagu dituruti lagu. Heeh. Sing penting damai, sentosa. Yo, Pak Mono mau neh. Pak Ketua. Pak Ketua, Oh alah his.
Apa iki? Pangobrol apa to ki? Pak Ketua, di Pak Ketua. Oh, kowe iku kok. Munyok iki. Hadap, gerak. Ayo. Bapak Netaton sing duwe hajat. Mafailatun mafailatun Assalamualaikum Ya ehwan di ronce kembang wangine mubdar kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran mania ronce kembang wangine mubдар kumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ronce kembang wangine mubdar kumilang maksa sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo langkai kang sekeco urip pira ning alam donya urip ora kena sembrono. Langsung blebut mawon selak kesel lel. yen liwat aku kelingan bukae yen panggul ning caka aku bisa warna apa
Luput